Rincianipun namung subhan. Subhan ingkang subhan. Kembang kacang mriku, kembang kacang. Lambe gajah ingkang alit wonten ingkang mriku. Serangan mriku. Ingkang ri pandan mriku. Pun iki mawon. Menika dhuwung sampun. Menika kangge lah. Dapur keris lurus. Contoh. Menika dapur Pasopati. Ingkang ngasta ndamel menika Mpu Yang Ramadi. Wah niki Ramadi niku gedhe-gedhe meh kados jeneng kula niku. Niku. Amadi. R Amadi. Nika Pasopati. Dapur ingkang kalih dapur Tilam Sari. Menika Mpu Bromo. Apa? Bromo Kendali. Niki nggih. Bromo Kedali. Menika warsa 339 Masehi. Sempono menika Mpu Saptagati. Yuyu Rumpung menika Mpu Dewayasa, Brojol Mpu Windu Sarpa, Jalak Ngure menika Mpu Hanjani, Sumelang Gandring menika Mpu Hanggareksa. Menika dapur lurus. Nggih. Nggih, nggih. Ingkang damel. Lah mangke mangke nggih, panyarwe mangke nggih. Mangke wonten wekdalipun. Kula tak matur sedaya. Lho, naga sasra sabuk inten sing damel ndak tiyang setunggal. Lah sak mangke naga sasra niku ewon. Sabuk inten kok nggih meh wonten 500, pati mawon kok ana 100. Mangke. Nggih, mangke. Kula matur riyin. Ingkang dapur luk menika Luk 3 menika pun wastani Jangkung, Mpu Marcukanda, Pandhawa. Dapur Pandhawa mesti luk gangsal. Carubuk luk 3, Mpu Mayang, Carang Soko, Nagasasra, Sabuk Inten kalau wau luk 11 Mpu Supa, Sangklat luk 13 nggih Mpu Supa. Pakem dapur lah niki. Ingkang jumbuh pakem menika dapur keris pakem ingkang istilah apa standar nggih. Pakem niku standar. Ingkang boten pakem menika dapur keris pun sebat kalawijan. Dadi luk pakem niku luk paling inggil luk 13. Menika dapur pakem. Nek wonten luk sak nginggile 13, gangsal 11, 17 sak piturute menika mboten pakem. Naminipun kalawijan. Kalawijan. Nek kula mboten gadah sing kalawijan. Amargi menika kan mboten pakem. Nggih. Tapi kathah ingkang kagungan kathah. Lah pakemipun keris menika wonten sekawan. Inggih menika luk lurus utawi leres,
lekuk utawi ganjil campuran wonten luk lurus lan lekuk. Niku wonten. Ingkang angka sekawan bilah ingkang kados pedang. Keris ning kados pedang. Namung sekawan menika. Menika keris seluk pakem. Tiga gangsal 7 9 11 13. Sing keris seluk sak nginggilipun menika kalawijan. Pamor keris lah menika. Pamor menika ingkang tumrap wonten ing bilah. Menika bilah. Lah ingkang wonten bilah menika ketingal petak-petak menika ingkang pun westane pamor. Ya. Utawi gambar. Lah pamor menika wonten ingkang pun westani pamortiban. Pamortiban ngeten. Ndamel keris mangke pun tempa, mangke medal pamor piyambak. Niku pun westani pamortiban. Pun pasrah empunipun. Ingkang medal napa? Nah. Tapi wonten pamor ingkang pun damel direkayasa bahasa Indonesia. Menika pun westani pamor rekan. Ya, didamel kalih empunipun piyambak. Menika babakan pamor. Contonipun pamortiban. Pamor sing medal piyambak. Wonten ingkang pun wastani pamor pegaringan kebak, pamor ngulit semangka, melingkar. Wonten gambaripun, pamor tunggak semi, pamor raja gundala, pamor pinayungan lan kendhit gumantung. Nek kula beto niki wonten ingkang kendhit tumpuk. Mangke kula aturaken. Nggih. Lah pamor rekan ingkang pun rekodaya pun damel menika udan mas mblarak ngirit utawi sineret riwader largang sir merambut ron genduru. Ya menika pamor rekan. Nah menika contonipun alit-alit mangke pun share kalian Mas Andi, nggih. Nggih ingkang alit-alit kula ngaturaken ingkang ageng-ageng mawon, ingkang baku-baku mawon. Nggih. Menika contonipun pamor. Lah warangka menika wadah. Menika warangka. Gagrag Surakarta ladrang menika. Ladrang. Ingkang gayaman Surakarta, nun sewu, nyun pangapunten nggih. Nggih. Sok-sok nggih mirsani geger kula ngoten nggih. Menika ingkang gayaman. Lah Pati menika kan nderek Jawi Tengah. Jawi Tengah menika kiblatipun Surakarta. Nggih. Jogja benten malih. Provinsi Jogja benten. Menika wonten gambar mangke wonten. Mangke benten. Menika ladrang nek Jogja pun westani pranggah. Ya, menika. Bahanipun warangka. Bahanipun menika. Menika kajeng. Kajeng menika nggih kathah. Wonten Timoho, wonten kajeng Santigi, wonten Waru, wonten Gimbol Jati, nggih, wau untu saged, gading saged. Menika warangkanipun. Ya. Kayu cendana, ingkang umum cendana. Ya. Ingkang radi awis lan boten wonten menika santigi. Santigi niku Pak, Bu, sak menten mawon. Sing upas-upas niku, Pak. Cokot kula dinempelken kan. Setigi. Nggih kayu sentigi. Sak senti pesagi.
tinggi, panjang, lebar. Gangsal atus 1000. Kinten-kinten nek getah kajeng sentiki semeten, berarti kotak semeten mangke diukur. Nembe ditumbas, nembe mangke dipacar. Dipecoki. Terus wau nggih cal kantun sementen iki. Kula beto. Dalem napa? Garu Kalimantan nggih wis ni garu kan kata. Maksudnya pun teng Kalimantan niku wonten panggenan garu menika langkung kathah katimbang santiki-santiki wonten Jawi menika namung wonten anu Mandalika. Mandalika mawon niku beto mawon. Mboten saged bebas. Nggih, garu nggih sae, masuk sae. Pokoke sedaya kajeng kangge warangka mesti kajeng sae. Nek randu mboten wonten. Randu. Randu teman-teman. Nah, menika ricikanipun. Nggih. Niki. Menika pun wastani pendok. Nah, ini loh. Niki pendoknya. Sing ngandhap. Nggih, nika wonten sedaya. Ukiran wonten sing kang inggil. Nggih. Nika pendok blewah. Pendok blewah niku sing kajenge ketingal. Dados mboten rapet. Ya, nika pendok blewah. Nggih. Menika pendok wungkul. Wungkul menika. Dados mboten ketingal kajengipun. Nek blewah niku pecah niku. Tengahe ketingal. Nggih. Menika. Menika keris lurus. Ah nika lurus. Lurus mawon benten-benten, Pak. Nah menika ingkang luk utawi keluk. Nggih bedake pun ketingal gambil menika lurus kalih luk. Lho, keris kok mesine ndoyong. Nggih lah. Kok mboten wonten ingkang ndangak. Menika kan ngemu pralamita dados ageman menika nek saged nuwuhaken tiyang ingkang manungkul. Manungkul menika mboten ateges awon, mboten ateges kalah, mboten ateges napa nggih nista, mboten ateges asor mboten. Malah sok-sok kosok wangsulipun. Biasanipun tiyang ingkang ndangak. Nah, tong kosong berbunyi. Pramila antos-antos pinanggih ibu utawi bapak sing ngendikanipun alus, tumindakipun alus. Nggih, ampun. Kula rumiyin sampun matur kok nggih. Sak saesanipun tiyang menika yen ngendikan ampun ngabangake kuping lan saged ndamel esming liyan. Iku nek ngendikan napa mawon mesti sae. Ora ndadekno wong nesu, ya ora ndadekno wong muring-muring utawa nginting-nginting utawa dendam. Niku. Pun niku mawon. Terus nek ngendikan kalih sinten kemawon, teng griya, teng kantor, pakempalan, wonten pundi kemawon. Ampun kesupen. Nggih, ukara 3 menika ampun kantun. Mesti mangke kula badhe matur palihan panjenengan. Matur nuwun. Nggih. Menampun nyuwun pangapunten anggen kula matur bilih lepat. Nek sampun ingkang pungkasan Kang Tiga. Mugi-mugi panjenengan mangke konduripun saged slamet wilujeng mboten alangan setunggal napa-napa.
Mpun niku 3 niku mawon. Mangke nggih kalih garwanipun, kalih putranipun. Digeke kopi, matur nuwun nggih Bu. Sami-sami kan gitu. Terus saking seserpan konduripun radi randat. Nyun pangapunten nggih Bu. Mesti ngoten. Engko kakunge arep tindak, hati-hati ya Mas. Mpun niku 3 mawon niku lho. Mpun sae sanget. Nggih. Niku. Kinten-kinten Pak Amadi ngoten niku nggih, saestu. Kula ngoten terus nek mboten supe. Nggih, saestu. Menika gambaripun, menika Jogja. Jogja menika. Benten lah. Radi menika radi apa nggih? Radi alit. Nah menika niki wiyar sing mriki, nek mriki radi pipih alit. Nek menika wonten lekukipun Solo, nek niki istilah apa nggih? Oval. Oke, menika Surakarta kalian Jogja. Ning ampun kualik nggih, menika nek bab ageman. Nek ngagem kados Ramana Hadi, menika Jogja. Nek ngagem keris nggih. Ampun sing niki. Ampun sing niki. Kerise ingkang menika. Semanten kasa wangsulipun. Kula Solo, kerisipun ampun ngangge sing niki. Ben boten kualik. Nggih, menika. Nami. Keris menika naminipun wonten kalih. Wonten keris ingkang mawi nami dapur. Menika dapur. Menika keris Parung Sari. Parung Sari, Luk 13. Sangkelat menika keris dapur. Nggih, dapur. Tapi nek menika Kiai Gajah Birawa menika gelar. Mboten nawi dapur, mboten wonten dapur keris Kiai Gajah Birawa mboten wonten. Menika gelar utawi paraban. Kerisipun Pak Jokowi menika Joko Piturun. Menika keris gelar. Dapur Joko Piturun mboten wonten. Pak Prabowo nggih gadah keris. Sedaya menika mawi gelar. Saniki keris pati. Keris pati menika rambut pinutung. Menika mboten wonten dapur rambut pinutung. Menika gelar. Nggih, gelar. Menika keris rambut pinutung Gajah Birawa. Nggih. Lah keris Gajah Birawa menika lukipun 13. Yen luk 13 berarti Kiai Gajah Birawa menika dapuripun dapur napa? Sangklat. Nah, Parung Sari, sangklat ningali ricikanipun. Tangguhipun ya. Luk 13 Parung Sari, sangklat wonten naminipun. Tangguhipun Pajang. Berarti menika Pajang menika Sultan Hadiwijaya. Ya, jamanipun. Pamor Waswunta mpunipun Ki Umbyang. Menika Paku Buwana Boyongan Kartosura tumuju Surakarta. Menika ngeten criyosipun. Paku Buwana menika badhe mindah kraton saking Kartosura tumuju wonten kraton ingkang sakmangke Surakarta. Menika wonten dusun Solo. Sing leres Solo, mboten Solo nggih. Nek wong Pati akhire ngarani Solo. Nah, menika Solo. Lah menika mawi keris Gajah Birawa ngemu suraos. Gajah menika sato tawi kewan ingkang kiat. Birawa menika menunjukkan keperkasaan. Lah simbolipun keris Kiai Gajah Birawa. Nggih, menika pindhahipun
keraton saking Surakarta wonten Kartosura wonten Surakarta utawi Solo. Solo, ampun Solo. Kris Kyai Pakumpulan. Nah menika nggih gelar. Mboten dapur. Duwungipun leres lurus, dapuripun Sinom Robyong Gula Milir. Jamanipun Surakarta Pakubono 6. Nggih. Mawi wengkon utawi garis tepi empunipun Singowijaya. Menika kula nyobi empunipun sinten ingkang damel. Nah, kris Kyai Kodok menika nggih mboten dapur. Menika nggih gelar. Nggih, dapuripun Carita Keprabon. Lok Songo Tangguh Majapahit kulit semangka munipun Ki Jigja. Nah, niki geger kangge tiyang pati rak niki ra. Wonten babat pati, wonten wujudipun tembang sok sapa wae sing duweni pusaka kuluk kanigara lan keris rambut pinutung mengko arep dadi panguwasa wonten ing tanah Jawa. Niki wonten buku babat pati. Lah niki ngantos sak mangke keris rambut pinutung menika dereng ingkang sepindhahan nggih, dereng wonten teng Pati, dereng wonten. Ning kula sumerep. Ya. Mugi-mugi mawon mangke kula saged. Nek saged kula wangsulaken, nek mboten saged kula tiru. Nek babakan menika, Bu, Bapak nggih, menika wonten campur tangan kalih Gusti ingkang akarya jagat. Kok upami ingkang kagungan panjenengan. Panjenengan niku kolektor nggih. Kerisipun mboten namung atusan, ning ewon. Kados Fadli John, Pak Wiranto, Pak Rias Rosid, jenderal-jenderal niku wah kerisipun kuatah. Koleksi. Niku mundutipun mesti awis. Niku mesti awis. Kula lajeng nggih mangke. Criyosipun mangke. Saniki. Oh, saniki. Mangke nek saged badhe kula sowani. Upami jenengan kang kagungan. Matur kula badhe ngeten mangke. Bapak, mboten Pak. Nggih. Nek ngaturi ampun dipun ungkret kedah jangkep. Ampun Bu, Ibu, Pak ya Bapak, Mas ya ampun Mas, Kang Mas. Bapak bilih kepareng, kula badhe matur ngaten. Bilih pun keparengaken, kula badhe nderek ngrimat. Mboten nyuwun kan? Menika tembung. Dados nek milik menika suraosipun menika kedah ingkang merakati. Wong ndek karepe. Nek entuk tak jaluk Pak ya ngono ndak boleh. Aja nek gelem ra gelem yo kudu ampun. Mlayu mangke mboten ditemoni saestu. Nggih. Dalem Bu. Wong dereng kula jawab ampun nggih nggih. Nggih. Bilih pun keparengaken kula badhe nderek ngrimat. Menapa menika? Nggih menika Bapak kan kagungan duwung menika langkung saking 1000. Kula badhe nderek ngrimat setunggal mawon. Mungguh Bapak. Setunggal menika mboten wonten artosipun. Ning kanggene pati, ampun kula, kanggene pati. Wah menika duwung rambut pinutung menika pun pinunjul. Lan ingkang angka kalih kula badhe matur. Mbok bilih Bapak mangke ngersake malih gandeng menika kagunganipun Bapak, kula badhe nyaosaken. Dos pundi raosipun. Niku nek Gusti ingkang akarya jagat ngetik manahe Bapak Pak sinten lha? Pak Tikno.
Kalau Gusti Allah kupetek tik. Wis wong keris mung pirang-pirang. Duitmu ya wis akeh. Ya iku ya ora bakal dijaluk ilang. Malah dirumati. Weno wae. Nek nok nggone nggonmu mbok simpen ora ono artine, tapi nek nok pati, wah wong do seneng. Wis eno ketik tik. Pak Tekno mesti ngendikan. Oh ngaten. Nggih monggo. Nah niku. Nggih. Niku ingkang sepisan. Nek upami mboten sedaya menika Gusti Allah. Nek mboten kula badhe ngeten, Bapak Tekno. Kula badhe moto. Badhe ngukur, badhe midio. Mangke kula badhe niru. Ndamel utawi mutrane. Pramila keris ingkang asli rumiyin setunggal. Nah nika wau Pak sinten? Pak sinten wau Pak badhe matur wau. Jenengan nggih? Pak sinten? Pak Yono. Pak Yono. Pak Nyono. Nggih. Dados keris rumiyin setunggal sing damel empu setunggal. Lah mangke kan kagungan putra, nggih empu malih. Mangke damel sing kados bapake. Merek empun tenar nggih. Lho sami. Mangke nek mutrane niku sami. Nggih, kedah sami. Mangke nek mutrane kedah sami pramila naminipun nggih sami. Ingkang benten menika ingkang ndamel. Nek rumiyin bapakipun sakmangke putranipun. Lah niku reginipun awis pundi? Ampun riyin mangke. Kan tumurun anak nggih saking bapak, anak, putu, buyut ndamel keris sedaya, sami sedaya ndamele. Kok upami Naga Sasra nggih, terkenal Naga Sasra. Naga Sasraipun kan kathah. Lah niku ingkang sae pundi, ingkang awis pundi, biasanipun rak ngaten. Ningali rumiyin. Sinaos empu menika empu enggal putunipun ananging damelipun langkung teliti. Aksesoris sandanganipun nek sing bae mau slute saka nggone perak, wah putune gandeng modern pun wake emas. Nggih ta? Pramila panjenengan sedaya mugi-mugi kados pemanggih kula. Dados ampun ngeten. Halah niki lho. Halah keris zaman kamardikan niku rak gawean saiki. Iku mesti apik zaman Mojopahit, zaman Singosari, ampun ngeten. Nggih. Oh. Wangkung sepuh. Leres sepuh. Lah mangke damelaken empu sak mangke 100 tahun malih dak nggih sepuh to. Nah, niku. Nek saged kados mekaten, kados dene sepeda. Hamber simplek. Iya, gasile. Niku kan awis. Tapi ingkang enggal napa? Gas apa? Poligon. Terus nek wonten sing awis malih niki apa? Stone. Apa? Bromstone pinten niku? Wah, atusan yuta. Nggih tumbas gasile dak entuk 10. Pramila. Ampun ngendikan ngaten. Amargi katosipun pun midhangetaken menika mboten saged ndamel esmeng lisan. Walah keris jaman saiki kamardikan. Halah niku lho. Nggih, menyinggung. Sampun gandeng wektalipun sampun dumugi. Semangga kula aturi ingkang badhe ngayahi salat rumiyin, ingkang badhe ngunjuk kula aturi ngunjuk, ingkang badhe dhahar kula aturi dhahar, ingkang sampun ngasta dhahar piyambak. Semangga nuwun.